Hari ini kita acaranya Purnawiyata alias wisuda bolo. Setelah beberapa bulan kita bertempur di dunia perbahasa Jawaan, hari ini alhamdulillah kita di wisuda. Teman-teman yang lain tuh ya juga banyak. Iki lho bola lho wis siap ready kabeh kaya ngene ya. Terus ndak iki ya kanca-kancane iki isih padha macak, isih padha dandan. Lah iki masih sing agak teko iki. Mas Tegar Syahjati. Tunggu ya. Tunggu apa? Tunggu ready. Oke, siap. Wis iki deloken iki kanca-kanca sing lain iki. Nah, lah. Le mati aku ganteng le. Wah, handphone sik. Le aku ganteng le. Calon cucuk lampah internasional iki bola. Cucuk. Lah ya, cucuk-cucuk iki Kak. Ana Pak Bayan ana. Pripun Mas, ready? Alhamdulillah sudah ready. Ready seperti ini. Wah, sesrit banget. Pak Bayan pripun? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Persiapan nih. Persiapan Setelah menunggu 7 bulan, Mas. 7 bulan. Akhirnya kula diwisuda nih. Sama siapa saja Mas? Keluarga? Nggih. Kalih panganti, anak istri. Anak istri. Halo. Mas Hasin, calon cucuk lampah terlaris dan terhits. Nyucuki. Tuban Raya. Bopo sampun ready? Kados. Serit. Mantap. Siap diwisuda. Berangkat jam pinten, Bapak? Jam 6. Jam 6 saking Bojonegoro. Oke, ready. Sehat selalu, Pak. Kang, piye, Kang? Karena saya sugih keringet tuh. Iya. Karena sak keringetnya sak jagung-jagung. Jagungnya sak keringat-keringat. Jagungnya sak keringet-keringet karek ngintalno, mergo jagung larang. Wis kabeh tak pakai belakangan. Oke. Ben gak keringetan. Tak kira pamer mimike sampean iki, Mas. Mau ya. Cocok deh. Wah, asik loh, goyang ngebur bare. Calon cucuk lampah Cucuk. Lucu ae. Calon cucuk bau. Aduh, cucur bau. Alah. Apa? Angel. Gendeng, Mas. Gending. Cucur bau. Sing bener. Cucur Bau. Batik gitu, Mas. Ono ta? Ada. Cuma plesetan. Plesetan dan kepleset. Cukur kacar kucur. Kucar kacir. Wah, sip. Gila, Pak. Artis kita. Pripun Pak Dalang? Nggih, nggih ngeten iki, Mas. Ya ngeten iki. Kahanane nggih ngeten iki. Ora wis ora apa-apa. Nggih, menika naminipun nganu, Mas. Ngedi busana. Ngadi Sariro. Nggih, menika ngeten menika. Bot. Epek timange kok jos-jis. Lah napa to, Mas? Nggih sami kali ngene panjenengan. Mantap. Jos. Niki mboten kat. Rantene niki mboten rantai sing teng Solo nika to. Oh nggih. Sing nika lho didamel geret napa niku? Nggih. Napa? Geret sono. Lah niki pak-pakane sono. Pak Aneson. Praktis. Ngapunten Pak. Mas Tegar Syahjati. Aku capek. Capek karena perjalanan. 1,5 jam. Perjalanan membawa 1,5 jam Pak. Dandur sih. Tuh, jenengan ke pundi? Bojonegoro apa dari Rembang? Nggih. Gak kepikiran lah ada. Itu lho Pak Zaini. Karo dene nek mampir yo alang ribet-ribeti Pak Dalang ora usah mampir. Kulane menyan karo rokok cocok. Lah iya. Iya piye nek kakek sat tok ditunggu iki lho. Waktunya semakin menipis. Sampeyan apa no iki koncone? Koncone iki njaluk iki lho, njaluk bantuan. Yes, gak apa-apa karena kita sudah selesai ya dibantu saja. Assalamualaikum. Nggih. Lagi lho bola. Sebenarnya masih channel iki ora kok masak-masak tok. Sebenarnya cosplay dari MUA juga loh.
Wes. Wes gini aja. Wes, iki ditutup iku. Ya sudah. Putihan. Walah. Iya ki. Oh, mboten kayak kayu. Lek mati. Iya aku wes. Lho wis malah jos iki. Wes ya. Semen putih apa Mas? Awet. Wis entuk jo berapa kali, Mas? Berkali-kali, guys. Berkali-kali. Alhamdulillah lu wong kena nggo tuku bensin lho, Mas. Multi talent ini. Multi talent. Iya. Ditaleni. Kita leni. Ya Rias. Hah? Yang MC. Amin. Rias yang MC. Amin. Amin. Nyanyi. Kok dikira no rias tenan. Salah jelasin dah. Ya, nyanyi. Ndak rias. Tangannya lembut guys. Tangannya lembut beliau. Oke, wis ready yo. Ready kabeh. Iki tok yo wis mulai sepi wis padha dadi kabeh. Iki Mas e mau. Sini. Sini. Udah. Lah wis cah piro ae iki Mang Bolo. Iki cah bagus siji iki Tegar Syah Jati. Mas Tegar. Yes. Setegar Batu Karang Rembang. Tonton terus Masih Channel. Mas e channel. Gobios. Loh, gak ngerti jargon iki Mas iki. Gobios. Gobios gitu. Gobios. Eits. Ready berarti ki ya? Kayak wis halo-halo. Kayak wis halo-halo berarti Oh iya, adene yang- kaya iki wis mulai bolo iki kita wis dipanggil sang ayo ae naik ke tempat Purnawiyata alias tempat wisuda. Oke Bolo, kita akan menuju tempat wisuda bersama teman-teman yang lain, para kadang. Bergodo 15, Lestari Sastro Budaya. Yeah. Halo kalian, ready? Oke, wanyu kabeh. Jam berapa tadi macak-macak ini? Jam 3 wis tangi, perjuangan banget. Bunda, halo. Wow, cantik paripurna seperti biasa. Dan hari ini sangat luar biasa sekali. Semangat, semoga acaranya berjalan lancar, Bunda. Amin ya Mas. Sama-sama. Amin. Doane semua warga datang siswa Bergodo Gang 11. Mugi lancar semua. Amin, amin, amin. Terima kasih, Bunda. Kok ganteng-ganteng ini mangane apa, Cak? Bun, biasanya siji, Apa? iku kroto mbek siji Kroto. lorone duwe sing akeh. Aku sego pecel wae. Kesego pecel. Ready kabeh. Halo, Mas halo. Angga alhamdulillah wis Hari sehat. ini ready alhamdulillah bisa mengikuti wisuda. Alhamdulillah hari terakhir ya Mas ya. Ojo to. Hari Maksudnya terakhir hari ya. terakhir ini. Yes, pokoknya Hari bagus-bagus terakhir. melumpuk tadi cici. Piye Gus? Ready? Ready rek. Ready. Pripun Mas? Ready. Ready semua.
Nah ini loh Bolo, alhamdulillah sih selama ini kita cari riwa-riwi mulai dari rumah sampai ke Tuban ya Bolo-Bolo. Oke ya ini. Terima kasih, selamat semua yang sudah lulus hari ini, yang sudah diwisuda hari ini, pokoknya selamat. Selamat berjuang di jalan masing-masing. Alhamdulillah Bolo, kita akhirnya lulus dan kita menjadi warga Permadani. Oke, sampai jumpa lagi. Once you go down, you must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with this, I'm going to try. Just like the